Ah nek tanggal 10 Ndara Gunawan, Irawan, terus karo Pak Edi ndara yo melu sampeyan rukunye. Ayo. Nang omah ta iki? Iki nang omah. Ayo, lungan apa ora? Ayo engko tak ngetan wae nang omah. Oke, syuting nang omah. Oh iya toh. Oh iya, gawe kepingin sketayune. Ayo, pokoknya ngololo cacing tuh. Emosi Dara wingi. Oke. Karena kan emosi daputi. Karo Bagong toh. Bagong, semare iki adicara iki nggak lungan. Iki yo dandane iki klebu nguri-uri budaya Jawi. Wis nanti tak. Ayo, no to. Iya makane ngoyak saiki iki ben rampung. Kabeh to? Siap, baik.